Iki mau dinane Jemuah, dina sing berkah, dina sing pas tinggi berbuat baik. Lah makane mentok ini padha berbuat baik. Kan aku ini padha sedekah karo makhluk hidup. Iki mau ceritane aku mulai Jumatan tok langsung mara ning kandang, terus makani mentokku ini iki. Nyawang mentok mangan ini semua arem aku. Barno aku ndelok mende-mendeku iki berarti umurnya wis 4 dino. 4 hari setelah menetasi mendiku progresnya apik pol iki. Jadi nafsu makannya wis mau meningkat ora koyo sing diingi-diingi. Dan alhamdulillah urung enek sing mati blas iki. Terus barno aku balik nih burineh ndelok mentokku sing gede-gede iki. Ki tak kei panganan akeh mau ya wis entek tak tinggal ndelok mindi delok ae. Mentoknya tuh badal-badal ngono ya berarti. Mosok kei panganan semono kan ya wis entek. Iki dino aku jan sowong, bingung rata enek kegiatan. Tak pikir-pikir ini karo nyantai rokokan, bar iki kegiatanku nyapa isih rong temu. Wis akhire iki mau bar makani mentok gek dinane Jemuah to, ngepas nih hawa. Jadi aku ngopi bar makani mentok mau. Ngopi karo cah-cah, iki arek jenenge Bagong. Terus ke sing tas teko jenenge Emprit, iki karo Cindo iki cowok antik to bocahe. Karo kae sapa koncone Cindo lali aku jenenge. Wis ngene nginfo cah-cah tok wis padha teko kabeh engko. Diinfo lewat grup.